Lanjut Kak. Nembang Mbak Rizky sing dadi kutut Bagong sing tukang ngopeni Eka. Ya. Oh, alah rumangsaku. Mas Bayi ket mau pasangan nek gonta ganti aku yo terus karo kowe hubungan kuwi lho. Rezekine wong dhewe kok no. Goleke Mas. Ditelateni ra apa-apa. Ayo, iki saiki ngombeni manuk sik. Ngombeni. Mas Bagong dadi kutut. Wedeh. Eka, golek umben-umben, ngombeni kutute. Nggih, nggih. Yo Mbak Rizky. Ngene. Disiapke unjukan. Wah, kutut yo kudu. Niki lho, Kang. Yo peni tenan kok ya. Aja nganti semono gedene nek nganti kok kuru lak yo banget. Nggih. Kutut wis bacut kopen soalé. Heeh. Golekno kursi ndang. Lah ngapa? Kutute rek kae mangkring ngono. Ya ora kudu mangkring kok ya. Iya. Wayahe ngombe. Ayo, ngomben. Iki gawake sik. Iya. Kok nek ngeleh. Ayo. Ndek kutut kok sakmene iki kutut padugong. Omben. Sakniki diombeni. Dombeni. Saiki ya. Iya. Iya. Omben. Kutute aja nyendek sing ngombeni gak gitu. Kutute ya semene kok kon men. Omben meneng. Wayahe ngombe iki. Omben. Sik wayahe ngombe kok. Ngombe ya? Oh, ngombe. Omben. Ngombe meneh. Alah kok yo kutut kok yo ngelak. Omben. Ya. Omben meneh. Ya. Kok yo ora rampung-rampung. Nggih. Ngawur ki ra ngombeni grujuk ya. Lho, karepku ki mung lak saking ambane lambemu. Omben ana. Salek tangi nek banyu. Omben ana. Sankas entek. Yo.
Dadi kutut ya aja jorok-jorok banget. Lah piye? Gedang rong taun cek ya panggah mbok pamah iki lho. Lah manuk ya sak kecekle kok. Oh ya ora ngerti nek manuk ya. Apa? Kangen ya. Pakan. Mas Bagong. Ya, piye enak ta? Kan wayahe mangan urung rampung gendinge iki ya mangan dhisik. Yalah. Piye? Putuku nonton ora iki? Nang apa to? Ndek kutut kaya pinter. Saking senenge gedang meneh. Pakan. Apa? Piye? Kutut kok pakane gedang sing diulangi napsune ra. Saking seneng. Saking sayange karo ngoni-ngone kok. Sayangne selok ngoncai ra rata kulit-kulit dilebokke kok. Sing resik. Pakan ana. Ya, Mbak. Sing resik pisan. Ya. Ala bapak nganggo mandeng kowe dewa. Mas Petro. Apa? Niki kutut kula wau niku kegurjuk banyu. Aku iki mlane lambene aja kekamban. Saka Tak gemak. kira lambe bae rai. Lapi dhisik. Aku ki gematiku nek kademen kututku masuk angin. Maneman kutut tersayang kok. Ben gak teles. Ora. Piye? Mik, ndara. Kowe iki piye? Wong kutut kok mie barang. Ndara. Mbah. Mik neh no. Wes. Arep mie jikono bensin nggon jensen. Jim. Ngawur. Kareno. Ayo. Wes. Ati swara Nano. Kamu ate. Yo, balungan aja, yo. Kendula kenduli masih apa ora kuwit klopo wis tuwon arah apa kali sabar nariko udah nyoplang Mas yo Mas Petrus Kodanya kan tumpaan sambati Nambangi moko Sambat aman Kena dinggire dua kali Mas Anggi.
yen mesem manis sing ngungkuli watu kaya bisa mrantapne jantungku joget Mas Dada. Malale lalale tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli watu kaya bisa